jenengan upama pengen jangan, pengen olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen? Dienggo mbot, Diki santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak lah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom si energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek gendut